Ora ana dalang-dalang sing iso didolok kaya ngono kae. Tukunen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nak. Piye, Mak? Tekan mangsane kowe karo aku iki ngayahi kewajiban ning nggon adicara Limbuk Cangik ya, Nak. Iya. Iki awake dhewe bengi iki sowan menyang endi? Iki sowan marang para pundhen-pundhen ing Asem Lulang kene nyang Poncong, Mak. Oh ngono. Iya. Iya Nak. Iki kayane lagi sepisan iki awake disowan mrene. Iya, iki sowan para kadang-kadang ing Poncong kene. Iya nalika semana awake dhewe nampa dawuh saka panjenengane. Bapak Wasiman ya, Nak. Iya, heeh. Ngono supaya awake dhewe ngisi adicara rasulan. Ngono, Mak. Heeh. Nyang Asem Lulang kene. Ngono ya, Mak. Iya. Wong nyatane awake dhewe iki ya kerep dolan menyang nggone kene nggone panjenengane Pak Pujo kuwi wis dudu nggone sapa-sapa wis kaya nyang omahku dhewe. Ngono ya, Mak. Heeh. Mula aku ya bareng siji iki ning desane Pak Pujo, loro sing dawuh Kiai Gus Gatrot. Kaya wis piye meneh. Mun nyatane sing telepon aku ya Mas Gatot Jatayu ya wis kuwi dudu sapa-sapa wis kaya kulit daging dhewe. Iya. Ngarep tak tampani kok ming sithik. Nek ora tak tampani kok iki ning kok sik akon Gatot. Iya. Buah si malakamana. Iya, ora apa-apa. Kanca-kanca Bang Bintulu lan sinden-sinden Bang Bintulu. Heeh. Iki unjuk muka pertama kali ya, Nak. Iya. Ya moga-moga iki iso karenan ana ing penggalihe para warga masyarakat ing Poncong kene. Heeh. Wong sing jenenge seni kuwi ana bebasan seni iki murah jinaluk larang tinuku ngono kae kono. Oh iya ngono ya, Mak. Heeh. Dadi seniman kuwi ora kena saklek, aku nek ora semene ora ngono. Iya. Kudu nyawang iki adicarane apa sing duwe gawe sapa kuwi ya penting. Iya, heeh ngono ya, Mak. Heeh. Wah, iki mongko apa-apa awake dhewe saka omah nggawa gamelan karo wayang. Sound sisteme nggone Pak Dukuh. Sound sisteme jan luar biasa ya, Mak. Heeh. Penak tenan iki, Nak. Ngene ngene iki mbok mayang mbladek rong sasi ngedur ngono ora krasa kesel. Iya. Telake ora dehidrasi. Lah iya. Sembah nuwun. Wah, mongko kok kabeh sarwa bawira panggung tendone ya apik-apik tenan ya, Nak ya. Iya. Dasare panjenengane Bapak Wasiman kuwi ya wonge sing mau munggah pidato mau lho, Mak. Heeh. Kaya panjenengane wong ya pradah. Kok awake mau lagi transit ning gone Pak Pujo kono wis ditakoni rokoke kanca-kanca napa cacahe pira? Wah, Jan. Iya. Ayo pancen kudu ngono ya, Nak. Iya. Ngono wah, Jan. Apik tenan monggo ya plewayangkan dikek ning nggon papan sing tenggar kene ya, Nak. Iya. Ya sing pengendikane Pak Lurah mau muga-muga ya ora ketang klungsu-klungsu iso meludu ya, Nak ya. Iya. Merga sing jenenge adat rasulan kuwi wis dadi adat budayane warga sedulure Gunung Kidul. Saben rasulan kuwi mesti ngadani pertunjukan wayang kulit kejaba papan-papan sing pancen beda ya, Nak. Iya, ngono ya, Mak ya. Heeh. Ya sak bisa-bisa ya kaya ngene iki alang ujure Limbuk Cangik saka Kadipiro Bantul Ngayuk Jakarta Hadiningrat. Iya. Nek ana duna dungkap yen ana lupute muga diagung ing pangaksama. Wis ora dadi ngapana. Iya. Ayo. Iki kanggo buka swasana supaya kepenak sindene ana 5. Ana 5. Ayo, Nak, iki kanggo buka rasa luwih dhisik wong ya panjenengane sing padha keparang lenggah, Pak Lurah keparang lenggah, Pak Camat, Pak Dandim, Pak Dukuh. Wah, monggo Dukuh sing elegan. Iya. Dukuwe ginuk-ginuk. Iya. Lemu. Iya. Pak Lurah ya isih nom. Wah, Jan. Anggere ndelok lurah-lurah nom niki nyenengke ya, Nak. Iya. Wah, ya, Nak, iki urung nganti
kan wis ana layang ning ketoke layange ya wis pancen layang sing kemendel tenan. Apa iya? Oh, iki ming arep nganu. Ming arep apa jenenge menjelaskan dari ketua panitia. Dalam rangka bersih dusun disengguyung warga masyarakat dan sound system barokah alam Asem Lulang Sidoarjo Ponjong Yogyakarta. Iya. Ing Gunung Kidul. Iya. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Oh, mau di diaturke nganune sound systeme jenenge barokah alam. Iya. Wah, ya matur sembah nuwun. Ya ngene iki sing jenenge gotong royong ya, Mak. Heeh. Mengko sing jenenge Rasulan kuwi istilahnya nek cara kene iki umbukan no. Umbukan iki karepmu. Ya kabeh kuwi disengguyung, diuyung-uyung karo para warga masyarakat kabeh. Mula sisi baiknya adalah ketika adicara ngene iki ki cara pengumpulan danane iki urunan, mula kabeh warga masyarakat ning nyengguyung ya padha total no. Mergane, mergane melu rumangsa handar beni adicarane. Wo ngono ya, Mak. Heeh. Ya semoga-moga apa sing dadi pangarep-arepe warga masyarakat ing Asem Lulang lan sak kiwa tengene kene dadi kasunyatan ya, Mak. Heeh. Muga-muga sing diarep-arep karo warga masyarakat utamane sing dikarepe karo pangarsaning projo ing Asem Lulang kene uga bisa inggal kasunyatan ya. Nok ya. Iya, ngono, Mak. Heeh. Ayo nok kanggo mbuka rasa iki ana sinden 5 Mbak Wulan, Mbak Okta, Mbak Rahma karo Dik Prastiwi karo Mbak Nanda. Iya, arep ngrasake apa? Ya karo nunggu mbok menawa ana pamundutan Pak Duko ngrasake pamundutan Pak Wasiman utawa Pak Lurah arep ngrasake apa? Iya, heeh ya, Mak ya. Dibuka nganggo tetembangan sing kepenak luwih dhisik. No, apa, Mak? Aku tak njaluk Mbak Yuku Nanda Sulastri saka ring kono supaya nyinom luwih dhisik ya, Nak ya. Iya, heeh, wah ya, Mak, disinomke luwih dhisik. Ya. Kono iki kidul ya. Nggih nggih. Ya. Lah lah iya berarti aku ora bingung. Iya. Ya dhewe marep ngetan le linggono. Iya, bener. Ayo jejere Mbak Nanda. Didik Pras. Iya. Mbak Prastiwi. Iya. Sinden ora leren babar blas kono. Iya.
wolong sasi ra leneh. Oh. Ngopo nyinden? Ora, mendring. Oh. Ayo yuk. Yan karo Mas Sutris. Wah iya. Sing siji kuwi ndobel. Wo ngono iya. Yang ngrangkep wira swara, ngrangkep musung-musung gamelan. Iya ya ora dadi ngopo. Pancen dheweke tak kei kegiatan sing ben ora marai ngantuk kono. Oh iya. Lah bocah kuwi kang ngre entuk nggon penak sithik ngono matane mesti merem juan. Iya. Barang kancane do merem dhewe bengak-bengok dhewe angung angung. Iya. Ayo yuk. Jempol barangnya ngapa? Ditekoni. Heeh. Kae karo Gatot Jatayu. Heeh. Penak iki. Heeh. Sip. Penak apa? Ya isih sekeca Mas Gatot. Nggih. Nggih kula pas. Iya. Mau ra penak, ra popo suwe-suwe penak. Iya. Ayo nek pisanan iki sen sok ra penak. Iya. Go!
dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen.